yaniro kang para prajurit lamun bisa samyo hanulato tu enguni cari Pati aran Pati Suwanto lalabuan nipo Nelung tri prakoro kunoko yo purintang enan tepi nohoni drahu sekali lagi ditujukan kepada pemilik mobil Toyota AA 7594 AC
dimohon untuk menggeser mobil tersebut. Sekali lagi, pemilik mobil Toyota AA7594 AC dimohon untuk digeser. Matur nuwun. Kondo sinangge carita kabeh mau karya binarunging wadya katone edi pendi kawula ing patemboyo tan ujogo kaharjaning putrani sun pro prajurit siap siaga. Minangka sarana lamaran mula bakal ingsun tampa lamaran punika kang awujud patemboyo. Oh,
Adipati Hujang Tanung Asoring Brik Merengsak Dining Singo Barong Risang Pati Hujang Tanung Caus Pelaporan Dumateng Risang Prabu Sri Klono Sewandono Katampi aturipun Sang Pati Saenggo Risang Prabu Sri Klono Sewandono Paring Dawuh Ingkang Supados Sedaya Para Prajurit ing pantarangin sami gladen perang. Yeah.
gonang reong pranyoto ga bekamiro mangerti yo siro kaki saya ti ora prayoga ayang apa wigatine tang prang praloyo kadurung sia-sia nuli kang tinalang sata masiro sakatya sorak meroto joyo meroto kondang eka ya kondangan bringse tan ono kang nuhoni ora ono wong dikaya becik sira manung kula jroning aku yen sira becik lila nuhoni rasaning bumi mula patih budhalo dina iki uga aku kang ngelamar Dewi Sangga Langit prajurit
Klono Sewandono lamaramu hus ingsun tampa. Semantan